arep belajar kok tonggeng weh. Arep ngah ini. Ana mbok de, mosok nyawang sedelu ora oleh. Kan ora mendino. Nah, aku mau disusui piro ya? Kok kur 5.000? Duitku 100 sih. Timun 10.000. Kacang 10.000. Lomboknya 15. Melonnya 10.000. Apa gur sami ini? Masa ceblok? Gak enak ini. Terus piye ini ki? Terus sembarang-barang larang. Susu orang naik pisan. Yang ini kok kena gitu kulau. Alah bu guys. Pandang gue di timur. Bek menawa oleh hijol. Mbok dimur to. Nyapa belakraan tekan kene. Gek minggat engko. Mbok tas barangi. Mbok de mur. Mbok de. Wah, piye to ki? Wong diceluk yo malah ngentreng ae. Beh, kok malah dibianter ne to? Mbok dimur. Mbak deh, sama Narmi Andi, kok kesusu mentok? Nyapa tekan, takut-takut barangi, itu urusan mau kui. Kita mbak deh, omong-omong sampai mana lo? Beh, ya krim. Bosok nyambut gawe lo rata wajah aja. Lekas aku sih nyambut gawe lo mepet. Ini menuso pak cengi diwi. Krim. Aduh dancok. Jani mau temel nggak pura tuh krim. Wipi tuh kang. Bikin dah susah gun-gun. Lalu yang gondoy bagi apa tapi mengkrim. Beh. Panggah pek.
takok ya togang. Nek bertebang no kok ngono di takok ya. Lah ngono andine aku nek mbok jak. Nyapong jak we barang iki. Kuwi nanti gowo. Jane sampean ki arep nyandi to mbok de. Empane aku susu eram. Delokan to, wajahmu lo ketok lungset. Lungset piye to, Ken? Uang kok padane gombal lain. Ken. Gini ya to, wajahmu ki kok yo merengut ae. Ora oleh merengut piye to, Mbok De, Mbok De. Aku ki mau bar ke pasar. Delalah duitku ilang. Wis tak goleki dompet, neng tas ora enek. Gak untuk lawuh pisan. Apa maune ki gak mbok itung dhisik? Ya ora sempet to, Mbok De. Aku nyawang bakule lo ngganteng eram sampai aku kan hitam ngomong. Wooooooh, arep belajar kok tonggeng weh. Arep pingah ini. Anong bode, masak nyawang sedelu era oleh. Kan yura mendino. Gak mendino pije. Ngono kuwi, lek mbok terus-terus nih. Maleh kulino. Yoyo bode. Ngono yang ngegas. Ketok bode. Sampeyan gowo tas ki arep nyandi. Arep minggat. Yo mung aja ngegas kok malah digas. Gak ngegas piye to, Ken? Aku ki lho ndek omah wis budrek. Lah piye? Wong lanang nek omah penggawane nggur klumbrak-klumbruk tok. Ra gelem nyambut gawe. Ora yo tambah pegel ngono kuwi. Yo sing sabar to, Mbok De. Wong ngono kuwi lho, nek mbok jarne yo mati-mati dhewe. Oh iya ya, Ken. Jajal tak kelantang sisan sore pora tunggeng. Oh Mbok De, sampean kelantang gerak nyanyi. Mbok De, sampean duwe lawuh gak ning omah? Lawuh apa? Awakmu ki genah pora teken. Nek aku ki bar padwar tunggeng ra sempat masak. Kaya ora to Mbok De nek sampean bar tukaran karo madi tunggeng. Ah sampean gak cerita. Ya wis nek nang nek sampean gak duwe lawuh aku tak nembel miteke madi tunggenge. Tapi dhewe keri ya. Yo wis, ra apa-apa kan. Aku lo karo awakmu, kok enek balung rine to. Wis, gowo-gowonan bleh-blehan. Dang budala. Oh, ngono Mbok De. Yo wis sandarana ya. Yo kan, aku yo nang tak nutukne lakon. Ini toh sengdi sengarep tak pilih malah bingung ini ki jolaya buat demortini mureng-mureng lo madi tonggeng nak open-open sak menekean alam gue wes penting aku oleh pitik. Lah ngene to, kena nggih lawuh sak omah iki.